Kang, kopiku panas, dikei paracetamol iso cepet adem gak Kang? Iso. Iso. Kopimu segelas kayak paracetamol 2 gelas. Engko muncrat kopine ning raimu mo. Iso-iso nih paracetamol ki anggo menurunkan demam ning awake dhewe mo, kepomo. Ora iso ngedemke kopi sing panas, apa meneh omongane tangga sing panas. Tanggamu ngrasane kowe lambene panas mbok kapyuk paracetamol, ora tambah adem malah tambah langsung ngono. Ya ora, lah tanggamu lho cangkeman panas to, mari panas mbok kapyuk paracetamol ora tambah adem malah lambene tambah ngono to mo, kepomo. Iso-isone kopi panas dicemplungi paracetamol lho. Tapok duit Mas, tapok duit Soekarno Hatta rong gegem lho. Nyonyor Mbak malah engko nyonyor tenan iku nyonyor. Diajak aku bar diselengkuhi re Mas. Lho berani-beraninya menyakiti kamu. Sopo jenenge Mbak? Tanggal lahir piro? Wetone apa? Tak kirimane sumber kencana kok. Iku jenenge enggak perlu apotek tapi dadi ajang perjuangan warga silang.